Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lho. Selamat malam ya lho. Nah, ini aku neng iki ya lho. Kalau truk pasar malam akeh iki lho. Halo. Nah, ini truk pertama kali datang iki. Nah, rombongan truk pasar malam tiba. Lokasi baru ya lho. Nah, ini Mas Doni, Mas yang lalai. Nah, ini diterpali iki. Neng lapangan Karangbener iki lho ngono ya iki lho. Truk wis do teko iki ana 15 truk yang muat 3 putar ya lho. Iki ora melu iki lho. Nah, terus jam iki ana piro semakin dhisik ya lho. Suasana pagi kali ini sangat ramai ya lho. Karena iki apa iki angkatan jarum iki tanggal 8 tetep mangkat ya lho saiki jarum ya lho. Baru amene pol lho iki ning Indomaret. Nah, ini lho liyane gitu. Sebagian udah ada yang paling ning Bangjo itu. Ada iki ya lho. Iki ketoke ana neh lho iki lho. Nah, itu lho. Nah, iki lho, truk pasar malam iki. Nah, iki muat tong setan iki. Ora ya iya. Iki mobil iki, elep iki. Oh, mobil lah itu. Rame pokoknya pagi kali ini gitu. Di truk tara iki lho. Tapi truk tangki iki lho. Ora pasar malam lho. Truk tangki iki lho. Nah, iki ana ya Pak lho. Nah, lho iki lho, ana lho. Nah, iki muat kora-kora iki lho. Nah, ini muat kora-kora. Yo yo. Nah, iki truke muat kora-kora, kepala kora-kora dan ini truk juga muat odong-odong ini tong setan ini lur. Nah, papan tong setan nih. Nah, ini wetan nih kalau lur. Ya ruame ini kalau ini lur mana esok ini. Nah, elep. Kata ya Pak lur. Nah, iki padha muat biang lala. Ora re lur, anu lur. Odong-odong iki lur, kereta mini anak iki ode. Iki kora-korane lur iki. Nah, muat kora-korane iki. Paling gede iki kora-korane iki badan perahu kora-kora iki. Dimuat iki lur. Ana iki lokasine iki cedak iki paling ora ana sekilonan iki. Stek Taije ya lho. Kayak wis stek lho iki lho, iki lagi kelep iki lho. Coba ke lapangan Karangbener aja ya lho. Nah, dari pertigaan iki kalau iki akeh lho. Mod banyu iki, tangki iki ya. Nah, tangki. Ini iki jebule nek wae sok rame kok. Nah, teko Indomaret
Indomaret ngeluh iki aku ameh lunga ring lapangan ya lho ketoke treke Bu. Wis mati kabeh ta urung lho. Ngejak cek lokasi sisan ya lho. Nah, iki lho suasana pagi kali ini iki lho. Di setengah 5 ya lho. Jaruman ibaradan rame ya. Oh, hati siapa lho. Nah, pokoknya lokasi ini iki kok jarum Karang bener. Oh, jembatan iki. Cek no lokasi ini. Nah, jarume lho kene lho rame iki. Sing dodol wajan biasane, tapi kok nek pacar iki lho. Nah, iki lho. Jarum Karang bener. Wah, macet nih gitu lho. Nah, ini keramaian ya lho. Full wajan nanti. Nah, iki rono lho lapangane. Jom mlebu lapangan kabeh ana. Wah iya iki lho treke. Jom manggon dhewe yo wae. Iki ana sing mlebu iki lho. Pasar malam ini jom mlebu ning lapangan Jakarta bener. Nah, iki lho. Ning kene iki wis do mlebu wis garisi ternyata lho. Nah, truk-truk wis ana pira iki mau lho sing wis masuk lho. 0 lupat mo 6 tuh 9 10 11 12. Berarti jono sing keri lho. Nah, ini suasanane lho. Karang bener iki. Biasane kae lho. Nah, dapurane iki. Alah tutup iki lur wis lur. Mau genset iki lho. Masuk terakhir ini. Truk merah ya lho. Nah, langsung mlebu mburi pol soalnya genset. Nah, ini gitu. Nah, iki truk wis akeh ning kono. Pasar malamnya wis jejer-jejer iya lho. Wis siap nganu iki bongkar menurunkan ya terus dipasang nah iki. Esuk iki jam 5. Nah, kok Gang Rolas Desa Nggodo ngendi Karang bener. Terus jam mangan nih ya lho. Ya wis ngono ae lur, ikulah video truk rombongan pasar malam yang ada di lapangan Desa Karang bener, Kecamatan Bayi Kabupaten Kudus. Akan ada pasar malam lagi gitu. Ya lur, bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.